Sayyidina wa Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil adzim. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Rinenggo sagunging kinurmatan kunjuk dumateng para pini sepuh sesepuh aji sepuh ingkang hanggung mastuti dumateng pepening kautaman ingkang pantes pinundi so kinabekten. Kunjuk dumateng para tamu kakung putri ingkang satuhu luhuring budi. Kunjuk dumateng karawitan Wahyu Laras ingkang dipun sengkuyung panjenenganipun audio sound system SPD video syuting warkop ganteng langkung-langkung dumateng muda-mudi karang taruna ingkang sanget kula tresnan kanthi linambaran trapsila ing budi kula ngaturaken wilujeng rawuh dumateng para tamu sadaya ugi ngaturaken agenging pangeksama mugi pinarengna kula hambuka wiwaraning suka wananing wicara duwaraning kandha nunggih mradhapa saking keparingipun ingkang hamanggugati kadang kula sepuh panjenenganipun Bapak Ramin Ibu Sakiyem ing kelenggan dalu menika kula ingkang kasuwun haminangka pambiyawara kinin mratisaken urih rancaking titi laksana adicara widodaren ing keleng dalu menika. Anamung sadaringipun kula ngaturaken urip roncening adicara langkung rumiyin sumangga kula dherekaken manungku puja astawa puji astuti mujahaken raos suka syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala bilih ing kelenggahan dalu punika kula lan panjenengan sami tasih kepareng kembal manunggal nuhuni dados pamripun ingkang hamanggugati kanthi wilujeng ing sambikala kangge wujudaken raos syukur monggo serangan maos hamdalah bi kaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Sholawat ugi salam kunjuk dumateng Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang dipun antu-antu menggah syafaatipun milih gesang wonten alam donya langkung-langkung dumiginipun yaumil akhir amin ya rabbal alamin. Dumateng perlenggah kakung putri ingkang satuhu kula bekteni menggah urut roncening adicara ingkang sampun rinancang rinacik para keluarga ageng nunggih ingkang sepisan pambuka ingkang kaping kalih atur pambagyo harjo ingkang samangke dipun sarani panjenenganipun Bapak Ustadz Suparnyo. Adicara salajengipun nggih menika babar layar jejeran sasanipun babar layar jejeran nggih menika luaran menggah luaran samangke ingkang badhe medharaken punadinipun Bapak Ramin so Ibu Sakiyem panjenenganipun Bapak Ustadz Suparnyo. Adicara salajengipun nggih menika beksan ingkang sepisan nggih menika beksan ingkang hamanggugati beksan kaping kalih menika beksan sedalu natas menggah beksan sedalu nal samangke ingkang badhe mratitaken nunggih panjenenganipun Bapak Sutiyo mekaten menggah urut roncening adicara ing kelenggan dalu punika ngimiti wedal pramila adicara setunggal mbaka setunggal badhe kawiwitan. Adicara ing sepisan pambuka monggo sarengan kita buka kanthi umul kitab nggih menika waosan Al-Fatihah. Mugi-mugi Al-Fatihah sageta berkah nopusipun ingkang hamanggugati anggenipun anetepi daremen sepuh amiwa putra mahargya siwi nunggih panjenenganipun Roro Ayu Meliana Ayu Putrisari insyaallah dawuh kalih panjenenganipun Bagus Anton Artiyono putra saking panjenenganipun Bapak Sriyono Ibu Sriani Ibu Sunartiati saking laladan
Gunung Kidul Ngayogyakarta. Mugi mulai purna makpurwa madya tansah manggih wilujeng lir ing sambikala. Monggo birillah wa safatillah al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Makaten menggah adicara pambuka sampun paripurna. Adicara salajengipun nggih menika atur pambagyarja. Gegandhean ingkang mengugati ngraosaken bombong pingeh manah boten kayi matur piyambak. Pramila nyuwun guang panjenenganipun Bapak Ustadz Suparno kaprejeng saking Palenggan nyalarani atur pambagyarja. Wedal sasana swasana pambiyawara nyumanggaken sawetahipun nuwun kula nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Qala Allah Ta'ala fi kitabil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Al-ayah. Shadaqallahul azim. Khadratan muhtaramin kunjuk saripun para alim, para ulama, para kiai ingkang rinten kelawan dalu tansah sumanding kitab suci wahyu ilahi minangka panuntun kiblat ing manembah miwah paucaling para santri ingkang saduhur ing budi. Kunjuk sanipun para pepunden, para pinisepuh, sesepuh aji sepuh kasepuhan ingkang sadudha kinabekten, para priyagung pangemban pangembating praja satriyaning negari ingkang dados pandam miwah pandeming paugeran ingkang sinudan sagunging kawula daksih ingkang sinuba ing pakurmatan, para sarjana sujana sujananing budi ingkang sampun menanghan nampi wahyuning kasutapan ingkang saduhu bagya mulya, para purna karya lelabet praja ingkang maha mekluring darma sumrambah kadang werda mewah taruna para lenggah para rawuh kakung mah putri ingkang winanto ing suka basuki. Mugi sih nugraha peparingipun Gusti ingkang Maha Mirah saha Maha Agung, mugi tansah kasarira kajiwa kunjuk sagunging para lenggah para rawuh kakung mah putri utaminipun dumateng hamengkugatine panjenenganipun kadang kula werda panjenenganipun Bapak Ramin Ibu Sakyam Saklawangsa miwah para lenggah para rawuh kakung mah putri samudayanipun. Kawula nuwun saderengipun kawula nyadong duka ingkang agung awit kawula sumantaka miyak swasana nikah swasana hangepil angpardikaning ngarsa andika sami ingkang kalanipun nembe seketa wawan sabda pangandikan saking sauntawis. Mboten ateges kawula angirangi tata trapsila ta sugasita mengkaing tata krami. Hanamung awrating manah kawula piniji saking panjenenganipun kadang kula werda panjenenganipun Raka Mas Ramin Ibu Sagem Saklawangsa
bilih saking keparingipun kawula kepareng matur wonten ngersanipun para lenggah para rawuh kakung mahputri. Hanamung saderengipun kawula matur ingkang dados wigatos sing kajat kaperluanipun ing rikalenggan ratri menika sumangga nuwun para lenggah para rawuh langkung-langkung dumateng para pinisepuh ingkang sampun handung kapyuswa teges sampun pono ing pamawas lebda ing pitutur kalau dherekaken manengku puja astuti ngunjukaken raos syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Awit saking sih kemirahanipun kang sampun kepareng dawaken pinten-pinten kanugrahan, pinten-pinten kenikmatan khususipun nikmat iman, nikmat Islam kanthi sehat jasmani ugi rohani katiti ing rikalenggan ratri menika tasih kaparingan kawiryan kawicaksanan katentreman dalasan kawijengan ingkang saengga saged anuhun ingkang dados atur pamundhutipun amegugatine kantang kula sepuh Raka Mas Ramin Ibu saking sakalawangsa. Kanthi nikmat-nikmat ingkang samrita tampi boten wonten pangandika sanes ingkang pantes katuraken kejawi namung ikrar kanthi waosan kalimah tahmid waosan hamdalah kanthi kula dherekaken sesarengan wa biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Sholawat ugi salam mugi tansah katuraken wonten ngarsa junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi akhiru Yaman, Nabi mustikaning jagat sekaring bawana ugi nabi ingkang beto syafaat beto pitulungan milai kita gesang wonten ngalam donya langkung-langkung pinjang wonten ing ila yaumil kiamah. Amin amin Allahumma amin. Rinengga sagunging kenurmatan kunjuk sagunging para lenggah para rawuh kakung mahputri ingkang tansah kula hormati sinawung raos suka ing ajeng kepareng ngambari matur pilih hangga kawula minangka silih raga anyarerni atur saking panjenenganipun amegugati kadang kula sepuh Raka Mas Ramin Ibu saking sakulawangsa ingkang sepindah ngaturaken pambagya sugeng rawuh sugeng pinaraan kanthi mardu mardikaning penggalih. Dene ingkang dados wosing gati keperluan hajatipun panjenenganipun Raka Mas Ramin Ibu saking sakulawangsa nuwun inggih hanetepi darmane ngasepuh amiwaha putra Hamargya Siwi nuwun inggih putra kinasihipun ingkang asmapun Roro Ayu Meliana Ayu Putri Sari sarjana ekonomi ingkang kajatu kami panjenenganipun Nak Mas Bagus Anton Artiyono putra panjenenganipun Bapa Sriyanto Ibu Sunartiati ingkang mijil saking Dusun Siono B Kelurahan Petir Kecamatan Rongkop Kabupaten Gunung Kidul Ngayogyakarta Diningrat. Pilih panjenengan sami kasuwun rawuh sepindah kasuwun doa restunipun mugi-mugi anggenipun hanetepi daremang sepuh milai purwa madya wusana mugi tansah lulus raharja jinengkung wonten ngersanipun Gusti ingkang Maha Agung. Dene anggenipun badhe akad nikah calon temanten sarimbit ing benjang-enjang tabuh 6 enjang bilih anggenipun handhopaken miturut adat widi-widana ingkang sampun sinengker ingkang sampun lumampah wonten ing dusun Cengklik Kelurahan Nampu Kecamatan Karangrung nuwun inggih tabuh sedasa. Mila mekaten mugi para lenggah para rawuh kasuwun doa restunipun anggenipun badhe lelumban wonten ing madyaning bebrahan agung ing sak mangke calon temanten sarimbit tansah pinaringan widodone ring sambikala mugia tansah pikantuk wahyu jodoh sejati mugia pikantuk golek kencana ingkang saged bangkit tata jalmu nuwun inggih kagungan momongan putrane dene pawestri minangka kangge jangkeping balisma mugi dadosa putra ta putri ingkang soleh ugi solehah ingkang taat dhateng Allah taat dhateng Rasulullah bekti dhateng bapa ibunipun ing benjang akhir dewasanipun dados tepa palupuning agesang wonten ing bebrayan agung migunani kangge nusa bangsa negari lan agamipun Allah. Amin amin Allahumma amin. Rinengga sagunging kenurmatan sagunging para lawuh
ingkang tansah kula hormati bilih ing ngarsa handika sami sampun wonten daharan dalah unjukan ala kadaripun saking parengipun Bapak Ramin Ibu Sakiem panjenengan sedaya kasuwun dahar saha ngunjuk ing mbok bilih wonten ujiwa raos utawi rupi ing mriki panjenenganipun Bapak Ramin Ibu Sakiem lumantar dhateng kawula nyuwun gunging pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Boten supen dhateng para sanak kadang tangga tepalih ingkang sampun sabiyantu menggah wujud agal utawi alus sedaya kula kangge hanjang kepi kangge nyekapi hajatipun panjenenganipun Raka Mas Ramin Ibu Sakiem milai awal dumugi sak akhiripun saking kawula Raka Mas Ramin Ibu Sakiem boten saged ngaturi lelintu menapa-menapa namung sumarah nyuwun dhateng sadalem Allah Subhanahu wa taala mugi sih kadarman kasaenan panjenengan tansah pikantuk leliru ingkang setraju kaliyan amal bakti panjenengan saking sadalem Allah Subhanahu wa taala. Kanthi mekaten panjenenganipun Raka Mas Ramin Ibu Sakiem ing kelenggan dalu menika ngawontenaken pentas seni nggih menika seni tayub Bu pilih panjenengan mangke kersa kasuwun nderek beksa ngantos dumugi paripurnaning gati. Minangka puput tepet pipenaning kangge matur kula tansah angklenggono tansah andodo bilih menungso mboten wonten kang sampurna namung kagungipun Allah. Kula mboten badhe endo saking bebandaning kalepatan mila mekaten kunjuk saking para lemah lenggah para rawuh kakung Mahputri mugi kersa bedah samudra wilaksaya samudra pangapunten dhateng hangga kawula. Minangka puput tepet pepintening kula matur kanthi sesanti teteken ati suci pepayung bedi rahayu rahayune skala nirbaya nirsangsaya Suradira Jaya kang lebur dening pangsukti. Billahi taufiq wal hidayah wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wanci kula kandharaken dhateng kadang pangandila warih ing ajeng sumangga nuwun.